Belum
manis gambar melati suka wong manis mana rumahnya. Putri Sarinande Trisuri pepujaan Dewi Pujaan Dewi tiap hari Kang Dewi menari diiringi Ratu Sarinande. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Penari tari selendang ikuti irama berputar-putar. La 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 la. Ini tari selendang. La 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 la. Ini tari selendang. Oh, ah oh, gaya ae oh yeah.
sida kok wis to, Mas. Oh lah. Wis mengkis-mengkis bae. Gentenan kancane. Ora apa-apa. Karena yo gentenan. Yongger sikatke Kok bar kae terus aku, Mas. oh iya tenan lho iki job double ra apa perlu ganong kok iya. Oh. Karangno ki ya mundak bobote iki ya ngono kuwi ya. Nek biyen ya cilik. Tambah 15 kilo saja. Oh sekental. Iya. Yo bareng kayak gandrung. Barang atraksi sih. Yo. Atraksi. Ah, gua atraksi. Kamu sih kok lara boyok iki piye? Heeh.
Huh? Iya. Lah ya. Udu teke kok ya mbok ceraki kok iki. Seneni bojone nek ngono kuwi. Lagune apa? Kereta Jawa. Oh lah karo sida wis Kereta Jawa. Wes. Kowe mah pedang-pedangan. Halo digondel. Oh, lah ya tanggung jawab nek ini Mbak Erni. Mau nyilih terus dibalekke ya, Mas. Nyilih balekke. Oh, rusui kanca. Boten parang nek dirusui, Mas. Heeh. Wes neh. Piye kesel? Kesel. Rong sida kok kesel to, Mas? Nyenen kemis iki ya. Iya. Efek lemu iki lho, Mas. Aku ora petuk seminggu kaya ngono ya. Bledak wis kaya aku. Oh, cocok susune. Ya. Sajake sedina ping 3 kaya ngombe obat. Gamelan ora iki? Apa garingan ngene iki wae? Oh, garingan. Oh, telesan. Ya jangan naik gamelan jangan. Yeah. Kasih tepuk tangan buat Suro Kendang Mataram. Yuk. Wah.
Yo yo yo. Hosa hose hosa. Hosa hose hosa. Hosa hose hosa. Hosa hose hosa. Hora hore hora. Hora hore hora. Hora hore hora. Hora hore hora. Yo. Ya. Iya iya iya. Os.